sandi ngene iki enake. Lek sing adem-ademan ae. Iya kabeh sadem kabeh magrib barang. Wis penting ambek. Kena disawang lah. Sawah ngopo kene sawah ono wong karo wedokan. Yo ning sawah apa ya nek edokan to. Ka ono. Lah yo cak edok saiki kok gelem nang sawah. Iya ya gak oleh gelem kabeh sayu. Wong cak saiki lek kemayu kabeh. Apa-apa nek gak mae, pake ngono. Kon kirim gak enek sing gelem. Iya saiki. Arek gak njaluk duwe. Mak, duwe shopping. Oh, saiki sano sampe wong tua saiki. Piye arek wedok kan cak so. Wong wedok sama suara Didik wedak. Lah. Didik apa sih jenenge Skincer apa? sekan Ais. yo siku yo ya. Cercer. Enggak dikek gampang ayo putih. Tapi. Yo apa sih? Nek aku cek karo menar-menar ngene. Oh iyalah ya arep wedok saiki. Wis. Sampo merabi ambek wong lanang no yo. Ojo ndeng gak oleh mas. Umur yo. Ono hadise ono nang Al-Qur'an ojo. Wis kene ayo lungguh. Saiki. Ya wis. Ayo ambek Bas. Dan temen. Wedok-wedokan saiki jan temen. Obat aku ngarep. Temenan obat. Delon to awak dhewe dadi wong lanang gelem dudutan ning sawah. Panase koyo ngene. Nganti ireng lho delon. Nah ya. Delon. Nah ya tapi yo ngono wedok saiki. Awak dhewe berjuang ya, berjuang oleh duit sampai sikil gamping, tok sampai sikil lempung, tok tangan bedegelen. Kok bedegelen sih dudu. Tangan pecah-pecah. Kasihan. Kan ora ati aku musuh cedok. Lah iya. Ngene iki Aku baturi kere. Basa wis tak baturi. Kono wis nyambut gawe. Kerja kantoran. Wis kuliah. Lho, aku ditinggal. Cuk. Bayangno. Bayang. Gak lara ati ya. Ya Di padha. menungso ngene iki. Padha ke. Aku lho sekolah beh delon TK pirang tahun? 2 tahun. Tahun ke. SD piro? 6 tahun ke. SMP piro? Petang tahun ke. SMP kok Kon petang kamu tahun. enggak setahun denggen. Oh, iya ya. Goblok aku anjene. Terus SMK berapa tahun? 6 tahun. 2 tahun. Sekolahku kurang pinter piye? Nah, yo S3. Lah, S3, SD, SMP. baca. Ngono sih. Tapi jek goblok perkara duwe wedokan. Nah, wis. ya piye maneh kabeh. Jambut keh. Aku bingung. Lah yo. Nampo? Ngising keh. Sik ngising. Wis nanti kon? Kali keh. Gak oleh, ojo wis nek kali. Aku seneng keh gak kuat. Kon kok kecekel polisi. Gak kuat keh. Tak omongi, aku duwe rahasia. Apa keh? Iki kok nggone mbokku biyen. Turun menurun nggone mbahku. Dijamin ampuh. Yo cepetan Gone wong Jawa. Cepetan. Tak golekno. Cepetan keh. Warisane kok nggone mbahku ki. Senjata ampuhe wong Jawa pas nak sawah. Cek gak kebet ngising. Nanti yo. Weh, suwene kok. Tuh, lagi Apa keh? ki senjata ampungkas ki. Kenapa kesopo terus senep cepetan keh. Wis, kowe aja ngising sak nggon-nggon. Iya. Ora kecekel polisi. Soale awak dhewe iki gak oleh ngising sak nggon-nggon apa meneh ning kali. Mencemari lingkungan. Nah terus opo gendeng-gendeng Iki lho. mengke opo iku? Jare mbokku mbiyen yo. Nek kebelet ngising iki kon ngesaki ngene. Pokon nemplekne ning kathoke kene. Dijamin Iya. gak kebet ngising. Oh iya iki zamanku SD iki. Bismillah sih. Bismillahirrahmanirrahim. Tak coba yo. Jajalan. Oh, tak coba wis. Saono ta, jebuk demek to. Ya penyising kayak ngene iki. Wong karo kesak telon karo kesek kok telon tak aku pedak lambiku suwek. Tak coba gelo ngene ya. Wis. Ben mendelep ya. Yo. Kemput. Ngono. Aduh. Kowe iki enek. Wis. Terus gak bengi sih ya.
Alhamdulillah. Iya temenan kene nyewatun ampu ini wis. Wis ta. Pol iki ampu. Omongane wong Jawa mbiyen ki kudu digugu. Iya. Wong saiki marai klerune ki apa ajarane Jawa ki tinggal. Wis salah. Loh iya. Apa? Aku kan ngomong perkara Jawa ya. Iya. Iki enek sumur. Sumur apa? Sumur keramat. Sopo wonge sing ngadus nang kono iki jarene mitose lho ya. Bakale ganteng. Sirik Putih. Sirik ngono ke. Kon niku Lho. dosa sirik iku ke. Aku Ngene sakit lho. dosa mejak sirik dosa aku. Ngene lho. Piye? Najan awak dhewe susah. Ya. Yo. Awak dhewe aja percaya mbek barang ngono iki oleh. Yo. Cuma aku ki ngomongnya awakmu. Yo. Awakmu yakin ya monggo, gak yakin monggo. Yo. Sing penting ki niate percaya mbek Gusti Allah. Yo bener. Iku bener. Iya. Gusti Allah nyene. Saiki wis gelem ora? Ajak rono. Kan apa salahnya Pak? Alah. Sebenarnya kan itu kan sumur banyu keatus. Ya kan sebenarnya kan gak yakin lah iku sumur iku Tuhan dudu kan. Lah ya wong genah ngono dalili aku kon emang ngarepe. Iya oke. Ini mesti tak celuk Gus talke ini. Rono ta gak? Budal. Ayo seger. Budal. Tapi kamu jare sapa ke yo? Wong tuwek. Aku biyen gak aku kene suwe ra krunge kok jare sapa ke? Aku kok Karo dalan teng gandeng. Piye. jarene mbokku, doe mbokku ki wong Jawa, wong biyen. Iya. Oh, kudu dikuku wong tuwek ki. Iya sih. Ngerti ya pepatah biyen? Piye. Wong tuwek ki kudu digugu lan ditiru. Dadi gak nggur guru tok sing digugu lan ditiru. Iya bener. Tapi saiki guru akeh pencabulan. Lho, Tapi gak semua guru sih. Goblok mripatmu goblok. Iki kowe goblok. Walah kowe iki nek wong mlaku kok. Konsenen iki iki masalah guru. Guru gak kabeh sih ngono. Ini guru iku wis istimewa. Nggare adewe pinter. Cuma Iya. adewe tok sing goblok e. lho saking adewe kaken medok mbiyen masuk sekolah. Iya wedok bener. Lah ya kon medok ta gak? Iya wedok ya. Lah iya. Dikulang gaene turu ta gak? Turu. Bolos Hah? nyolongi duit. Pancen sing enak iku. Duit SPP tak tolong getulinan. Lho, kon berarti munine membayar sakmene. Terus Yo aja rame-rame kae. wah, kasus kon iku. Iya secara rame-rame. Sekolahmu piye? Iku Jan? wis rahasia umum kok ngono kuwi. Aku mbiyen ra tau. Yes. Endi cari sumur? Lha kok kala sumure? Oh yo. Lho, ya Oh, ta? yo. Ketok Yo. to? Ayo rono. Coba ya. Ayo Yo wis. coba. Yo. Dewe yo. Los, Farel. Oh iki ta sumure iki. Iya, iki sumur keramat. Kurung sumur sing bakal gawe wong ganteng jare wong tak Oh, ngono. Oh iki ta. Iki lah cukune yo banyune. Cak dudune khasiate. Dene mbokku ki. Iya. Jane sok iku ni mbok kasih kek. Wah, pamit. Ya ini gak pantes dari sawah kayak aku wis pirang-pirang tahun nang sawah. Iya. Pirang-pirang ini penggaweanku nang sawah penggaweanmu komputer, pulpen, tantangan stok. Ngene iki lah lagi dadi Lah, aku nang- pengangguran anyaran. Iya, kapan tadi kowe konte? Kapan sak kantoran? Oh, iso ae. Yo, langsung. Coba sih tau. Nah, tak raup yo. Yo, tak Nyetono, nek seger. Seger. Coba. Oh, seger yo. Ganteng dari mbokku. Yo, sih kocolono sih, kocolono. Hmm. Sih iki tak tantelo kene sih ya. Oh iya, Gini sih. Iki jimat kok. Jimat kok kuru. jumate ngene bukmu ya. Iya, dari gini sih. Sih, ini sih. Iya. Anjir raup. Yo. Apa? Oke, ganteng. Seger kan? Loh, Wah.